kaya pacangka kanthi lilo suci legowo andar pati kaya pakarti jiwa raga kanggo prapriya pamrih adil makmur warata Siti bangsa bikis lambi bareng tumandang tanpa pitung lungkawan saya putih kaya pacangka kanthi lilo suci legowo andar pati kaya pakarti jiwa raga kanggo prapriya pamrih adil makmur warata loro jinem rung Sango tunggal rasa cipta lan karasane aja cacongkrahan tindak tanpa kalih pilih wutung diri padha sing kirana tekad nekat apa sedyane negara ayo kanca padha anyang kuyung program kang tinata nuju Karta Raharja kanthi bareng maju bis koto bareng manunggaling cipta rasa budi karsa manunggaling cipta rasa budi karsa bisa nuwuhake endahing kagunan krentek bacotake warisan leluhur jroning batin ngrukapi jiwa budaya balik gumregati ing negara hai wong adil luntur klindo sing jaman maju dadasar agama lan uga Pancasila pengasih
Gusti tansah ngayomi sikra sikra Kumuru sambyara bekarso nyestu rong pupuh rawuhe sang nata saturu ngayahi karya rong pupuh loro Rahayu sagung dumadi mugi rahayu sagung pinanggih nuwun kawula nuwun dumateng sagunging para kadang kakung Sumawana putri ingkang satuhu kinurmatan saha sinuyudan dhateng sesami narabuka wiwara kandha purwaning pagelaran kang campur sari cempaka arum keparenga kula munjuk atur sarta jumeneng sangarsa panjenengan sami. Katuraken sugeng siang sugeng pinanggihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saha katur kunjuk para pepundhen kula menawi panjenenganipun ngrasa agami Hindu kula katuraken Om Swastiastu. Saha katur para kadang kula menawi panjenenganipun ngrasa agami Buddha kula katuraken salam Buddhis kita. Namo Buddhaya. Salam sejahtera, salam kebajikan, mugi Gusti anglimpahaken dhateng kita sami sadaya kanugrahan sarta kawilujengan. Ingkang kaping sepisan sumangga panjenengan sedaya ingkang rawuh kula tutwuri sakwingking panjenengan ngaturaken raos pamuja, pamuji syukur dumateng Gusti kang akarya jagat karana ing repalenggan menika kula dalah panjenengan sami taksih ginanjar kawilujengan bagas waras zahir batin sahingga saged derek hamir sudi saged derek angestreni dhateng adicara ingkang dipun gelar dening panjenenganipun pepundhen kula sepuh nenggih panjenenganipun Bapak Kasmadi Edi Santoso kaliyan panjenenganipun Ibu Sunarti ingkang kembulan niat kaliyan kulawarga agung Bapak Nuryani saha Ibu Sulikah ingkang miyos saking laladan ringin telu Bangurjo ingkang saperlu amiwaha putra mahargya siwi nenggih kadang kula anem Genduk Dewi Aprita Sari kalian Dimas Bayu Andika ingkang sampun kelampahan injing kala wau sampun minggah pasang papan utawi sampun sah agami sah negari sineksenan dening para kadang-kadang ingkang sami rawuh dados kula warga. Lan ing repalenggan menika campur sari cempaka arum ingkang miyos saking laladan ringin telu Bangurjo Banyuwangi. Saha ingkang dipun pandhegani langsung dening pinanganten kakung panjenenganipun Dimas Bayu Andika. Saperlu ngaturaken pasugatan ingkang arupi gegendingan tetembangan sarta gumelaring kiprah kabudayan. Para dening repalenggan menika kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pamit dhateng para pejabat pemerintah setempat ingkang sampun kepareng maringaken widi palilah saha panjurung pangestu dhateng kita sami. Mliginipun para rama yai, para alim ulama, para rama mangku, rama bante, rama biku ingkang tansah kawula suwuni panjurung pangestu. Mugi-mugi keluarga agung Cempaka Arum
tansah lebda ing karya tansah lebda ing budaya. Lan para kadang-kadang seniman saha seniwati nderek ngaturaken estungkara. Mugi-mugi kadang kula Genduk Aprita saha Dimas Andika tansah pikantuk katentreman sejati wahyuning ilahi arupi miyosipun wiji suci satemah dadosa barayat utawi kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Parandene kira palenggan menika seneng guyung dening Sekar Wangi Audio kakasarira dening para kadang-kadang operator miwah gegendingan saking para kadang-kadang pradangga suwek kabeh. Ika kasarira dening panjenenganipun Raka Mas Riki saha kasarira dening panjenenganipun Raka Mas Bayu saha Adimas Ayah Asep. Parandene waranggana ketiga panjenenganipun Mbak Ayu Luluk, Mbak Ayu Lova Ananda saha Prajna Paramita Ardanareswari Yasodawati. Dumateng saking merkadang pratandhani pagelaran tinarbuka wonten karsa panjenengan sami. Nedya kababar wonten karsa panjenengan sami pramila kula suwun panjurung pangestu panjenengan sami. Mugi-mugi wiwit purwa madya ngantos musana tan manggih rubeda manggiya kayuwanan asosanti. Sugeng mirsani ngantos paripurnaning pagelaran rahayu rahayu rahayu. Relumaneng lela lela la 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 jo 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 ambur wani pagelaran jaranan buku budaya Gunalino ambabar jiwane kamulyan satu terus suci ning putih rayu sakum kantu mati ing sabawana pitayoman Gusti selawinyo. Puji syukur kunjuk yang maha agung anggelar seni budaya pagelaran jaranan buta paring asma cempaka arep ringin dalu mugi nganggo santi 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 wijayanti nir ing sambikara. Puji syukur kunjuk yang maha
Santi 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 Tandani pagelaran tinarabuka ana kahanan kang ngelok-ngeloki ana gegambaran ing agesang kang kaya lumrah nanging ora kaprah apa to tandane nenggih talu nira cempaka arum mari srempek dadi sampak menggok lancaran dadi srempek dadi sampak neh Senadyan kaya mengono dadya gayeng gumarenggeng kang samya mulat ana wujute paksi Garuda kang leledang ing antariksa oe oe Brahman